Iya. Oi. Yo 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 yo. Oh iya. Eh ah. Ah eh ah. Oi eh ah. Oh iya. Oh iya. Yo yo. Yo. Oh.
tari selendang, ikuti irama berputar-putar. Selendang, ikuti irama berputar-putar. Terima kasih.
Budo Rukun Santoso. Baik. Kudur Rukun Santoso. Aik. Oh iya. Yeah.
Amin.
itu gue nih kenapa? Luput pisan, kena pisan, yen gampang luwi gampang, yen tangel tangel kenoti nunggas harto iki nggo balik sing buri kamu lho heeh kanggo sing gedruk kamu oh sing mau heeh kae wong ngene kono kae kae galo ha iya manten anyar manten anyar heeh kowe kapan le dadi manten mas sesuk iya iya mas. Yuk, hati-hati bersama jadilah kudo rukun santoso dados. Thank you.
Thank you.
tembang kangene wis lah. Piye? Padha wingkat ta Soci ya. Piye Son? Oh, mbok ra manutan. Oh, gampang Mat monggo. Heeh. Ana mantene anyar kok. Nek manten anyar ki opo, Mbak? Manten anyar opo, Mas? Ngerti ta. Pengen nyanding. Walah. Yo ta Son. Oh, pokoknya nek Son iki opo wis paham? Wah, iya wis sikit jam iki seangkatan karo aku piye. Oh, seangkatan. Heeh. Celer. Pengen nyanding, Mas. Yo pengen nyanding. Heeh. Ora, Mat. Di ta wong iki ndelek-ndelek nang dijani. Walah, nang kono kae. Iya, dikasih pengen nanding. Asik. Asik. Mundur ke satu sok. Oh.
yuk. Ayo. Thank you.
lagi.